Aku teh marang penadaku. Ewas, ganteng orang saiki. Makan. Ngene ya. Ketine ingsun dalem marang pasempetane ingsun. Nalika kakang nang Jongsari. Kok nemen aku iki ngimpi dadi mantan. Tak bulate yo kuwi. Aku iki arep metu nelpon opo. Kamu kok ngendikane Pak Nases kuwi ketok iki dadi mantan bakal apa beboyo. Cilik bala kenal loro. Gedine bala temen pati. Apa ono sambung rapete kelawan tahun 12 tahun anggun kunjung keng karo kowe tak Mas Jongsari. Walah, lapor sampun menggalih ingkang boten boten tenan Mas. Mimpi menika namung kembangipun tiyang ewu. Sampun Kang Mas. Panjenengan menika kondang Narendra Digdaya ingkang kagungan prajurit. Sekedhik menawa. Dados boten perlu menggalih ingkang boten wonten paedahipun. Banget panarin aku, dene kowe. Wis gedhe marang aku. Bakune. Lelepku iki wis busno saka Megi. Nanging ngene diaja. Aku ki wis tutuk anggo kujunan ratu omahe kadipaten asam. Tau papake. Soalnya wis gumlewat mang. Aku bakal nang ke Prabon. Kan bakal jumlahnya putra. Yo kuwi mbak penjara. Soal pemawas buat penjalin kuwi wis pantes anggone glitter kalau gue dadi ratu. Nuni inggih Mas. Putra Wasika menika sampun lahir dewasa. Ananging empat pendelit menika dereng kula jebul Narendra ingkang saged basuwun. Lho, sebab apa? Buat penjalin turun-turun jumlahnya dadi ratu. Boten dalam saya langkung prayogi menika saged damel piyambak kaliyan putra paduka menika. Buat penjalin. Kowe wis umur dhewe kang direbuk bapa lan ibu. Saiki gage wong selono pitakonanku iki, Mbak. Kenapa kowe durung sagut amun tak jumlahke dadi ratu? Adalah anakku wis gede tenan jebule bune. Bebantu putrino sapa? Putri dalam sewu. Putri Korowo inggih menika laras ning pun. Saking usun arep usun. Ananging laras ning rum menika sampun wonten pasanganipun. Inggih menika manik menika. Engko sik. Kowe kuwi arep nyenengi karo desa. Mbok dipetung kan ning ndeping nalar dhisik ge. Kowe kuwi anak ratu. Kok arep gapo karo wong desa? Lah, sing mbok senengi kuwi wis duwe pacangan. Padha karo kowe kuwi arep oleh jeneng wong tuaku. Aku asal usul ge. Punten dalam sewu napa?
Yen to panjenengan mboten saruji. Kula kapejano terima Bapak. Kok sampun to senuwun. Yen putra paduka menika sampun anggadhahi kekantilanipun manah. Cukup pangestani mawon. Tiyang jejegahan menika boten patis rumiyin. Ingkang bakat anak menika saged terumpat pisanipun. Yo, pancen semono tresnamu karo bisa mau. Tak pangestoni aku. Muga sediamu kasembadan iki. Aku lawan ibu bakal golek meko daya supaya dadi gawe kowe. Sing matur nuwun Romo, awit sampun paring panjenengan. Yo, tak pangestoni ya. Sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Ya jen tak pasrahke marang sliramu buat repote putramu.
Yen pancen kowe tresno karo aku. Kowe rasa tresnamu marang aku. Apa mau tak aku? Yo, Kita pas. kowe pengen kruwang sak. Wong ayu. Gedene rasa tresnaku marang sliramu kuwi dhuwur mung gunung. Ya wis, tresnaku sak jembaring samudra. Ya wis, tresnaku sak ambane langit. Wes, bukan itu mah dhewe. Pancen seneng jeblok-jeblok ngomong. Buh, weh. Ya, ora ngono kuwi. Ya, aku ora masuk. Mas. Ora kaya ngono kuwi. Aku mau ngakui marang sliramu. Nanging kanyata kowe sing tresno marang aku. Tak paribasake rembulan kang ngecorake sak menengi kaya sliramu ya. Terus tak kacak gitu. Karena umumnya yang sedikit orang itu loh. Ambil satu seneng, nanti lalu. Ngono ya ngono itu jual loh. Kalau cuma itu teh nggak sampai yang dimakan apa aja. Wajar suka ki. Senengane ganggu wae. Wis saiki kowe gek ngarep wae kono. Yo kok. Kari sih. Sebut tambah murid-murid kok. Anak ini menikah sekarang aku gak ada pasangan.
mereka silaran ning rembug di pacaran kok. Tapi iso koyok silaran. Yen to kowe bukan. Aku iki ora mau ditok tasan. Nanging tok. Ampun, Doro. Laras, lagi melayu wae. Prajurit. Gerak. Laras. Aja. Aja, Wan. Laras. Nek gue cuma nusuyo. Kamu mau berapa tadi prajurit kono berapa dan kangen sama Laras nih. Saiki si Laras nih habis dibawa karo prajurit ke kono merasa bantu. Tinggal buru aku orang bisa mendapat si Laras nih. Bener apa sing dikandani ibumu Muhammad? Sopo kowe? Ora perlu ngerti sapa. Pakune ibumu wis ngerti marang. Aku teko rene bakal babake apa sebadine siramu. Nanging pancen dipunya abot banget. Kaya dene sesuk yo kan lelaki Pak. Kamu kok kok namun yang bersuka bencana kalian sesuatu. Bener. Kowe kate dene manik soto. Kang bisa masih ke manik lotoas. Lagumu wiwit jabang nganti jelang terang tansah kae urusan tangis. Kowe itu wong loro tak ton, telu tak urusan. Mangan yo. Jangan sira ampung anak kualane nyayas. Dan kau sanggup kami budak mana pulau. Kenapa memberikan dia mungkin kawan kawan? Bener. Apa kan? Dia mau ke baru tambah. Aku butuh uang tua, kamu sejak. Aku bisa kau nopo. Lan kepilih larang-larang. Kamu imitan sama prastasi sedane uang tua. Kamu dikira anak marah kamu ini berarti. Pakai toh. Pulau derek. Wah, ya ning iki kalau mau nanti lakon kae saya. Sadine dening sira telah ngawit ya. Putrane Prabu Candranata lan Dewi Retmani. Loh. Pulau menika putra Prabu Candranata ingkang sareng jura kasih kanjani. Yo, bener kan. Dia Prabu Toyo lakone Bener kan? Itu negara tahu sama uang tua. Kamu sejak. Sebabipun menapa? Pulau nyebut nyetaken wonten apa sama. ini kan. Saka kersane Kanjeng Rama. Kowe disingketake ana dosono supaya kowe bisa ngrasake prihatin lan menatani kowe. Amarga kang bisa nyandak lintir kaprabono ngrasa beban ora yo kowe. Sekedap. Kalau mau sebuah pendidikan menawi sedherma kula dipun prenah sadanipun dening kadang. Menapa leres? Yo, dalanane ana kang kepengin jumpleng kae bawane wong tua. Nganti ramong bulatun banjur dikumpulke tenan. Dene Prabu Candrasura lan garwane. Kang kaya wong wani kuwat kendali. Cangkane jagat
ora liya yo kowe iki. Kang iso madhanke apa-apa pedhot ning Sangkuban. Buat ora bakal tukar muruk lamun ora suwe. Mane, Pak. Parung kula pamit badhe nyumpes condro kula sak keluargipun. Oke. Wis nias. Kowe ora usah kuwatir. Lan kowe manik. Yen pancen brang mau sirane wong tuamu. Pampanono sapa curiga. Sapa curiga iki kan jenenge ramah dari bawah. Leleng-leleng itu kan. Pangapusane Prabu Surakarta papan ning Jati. Pampanono. Aku jaluk pamit aja depan. Aku bakal harus ngomong para wong tua sejati. Pancen keluarga mau tuang istri Giwang, Chandra Suro, utang wirang nyorang, utang mati nyormati. Mana-manita. Laras ning rum, laras ning. Saiki kok sono ngarep laras ning. Ayo, latihan ngobrol kakak. Ladeni marang kowe. Ora sudi. Yen to sudi kok kowe guyu-guyu ngono lho laras ning. Mesti ana sing mbok parepke laras ning. Aku putra ngawer yo. Kowe tak boyotene bakal tak dadeke garwang. Bakal dadi pramesma. Kok kowe ora gelem? Aku ora butuh kabeh kuwi. Dia tak sawang nyelot suwe malah nyelot ayu. Waras niro laten ono.
bakal males untuk tuh ngomong yang wong aku. Lan ora sing meneh, kowe bakal mati saka tanganku. Mati kon. Ah! Ah! Boten jawab apa sih nuwun? Guys, sedia. Masa kakek ngucap itu dulu. Panan ini seko ini tanduran wong ngolos mbok gawe. Kowe mesti arek kondo moto kan disitake. Pancen tangan patine. Saiki kowe ngopo kare maling. Kakek nyawang meneh kok. Panan. Oh, ini jejak. Woi.
jalanan kang bisa belok mati marang wong tuaku. Legenda matimu Jatara. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, kula nyuwun pangapura yen to durung bisa saged mikul dhuwur mendem jero kemarang karajan. Simbok asih lan waras ningrum. Aku njaluk ngapura yen to ora bisa njaga karajananmu saloron. Aku kleru. Aku luput. Pancen aku ora piguno ning jagat. Wis ya. Rasa mbok ketuni lelagon kang wis kelakon. Padune wis bisa nyirnake terusane sabda ning negara Rasang Ubah. Kanjeng Rama Mulan iku wis ayem ana ing alam kalang. Banjur kula kedah pripun sampeyan? Wiwit dina iki negara Rasang Tuban wis komplak. Wis titikala mangsane. Kowe bakal tak jumenengake. Kalebur ratu ana ing Rasang Tuban.